sak slirane. Waduh, ngori gotang tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki jan regane nemewu kowe wujud katresnanku saiki kok ilang sak sliramu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotang abung-abung ini ya taline ya pas ya ayo iki mas taline tak kundurake mergo bapak-bapak barengake aku dijodone marang karo priya siji wis cukup semene wae aduh kang mas antum basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngebarengake mesti bali tak simpen tekane pati isi kotang saksi tresno kang suci ukuran piro iki mau mas 44 waduh gak gede nih kok diganjel diganjel apa busa alah wujud tali sakotake saiki lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki ora lali mas regane 2000 kowe wujud tekan tresnanku saiki kowe ingkang lakon mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang nek ngendi aku goleki tali kotang tambah